Suarane entek. Bladekan seminggu dur. Suara kok penak kaya ngene. Jenengan sing gandem. Ya jenenge swara lanang ya gandem, swara wedok nek gandem ku dikiroi malah bencong. Sedap om. Marang. Nah, kuwi iso. Iso kaya suarane. Nggih, coba. Cobi. Marang eko. Kemayune. Heng koso. Gawe kagetku, asem kowe kabeh. No, padha kaget. Kaget ta? Semangat. Dadi ra ngantuk to malian. Jane aku pengen ku ngantuk wae ngot-gotu. Ket wau siang nguap mulu. Keke kan piyai Cina to. Piyai Cina kuwi nek celukane apa? Ko to. Lah tole. Sing pundi Cina? Kae sing ndang. Oh. Kae Mas tole lah. Nek diceluk karo basa Cina? Apa? Piye Mas? Nek celuk karo basa Cina? Nek Mas kan ko. Oh, ko. Iso wani ra ngono. Kita belum kenal soalnya. Sun takon war. Agak merekekeh. Dera paham kabeh. Kok cuma kekek-kekek ngono. Apa agak merekekeh kok agak-agak dijlengke. Ora kompak iki. Iki dondeleng ki ngarep lho. Sengaja. Ndran-ndran tetep. Jeglongke ya Mas ya. Jleng. Enggak. Bagiane jenengan. Teko ndi? Pacitan. Kok pacitan lho kaya caping gunung. Lah mulakno gatekno. Pisan ketemu Janji-janji janek wong lantep ki ya kueling sumedhot sing tias ingsun aji gumun MC song ini iki gumun deh. ya iya jenengan piyai ini lantep kayak ya senior. Senior. Golek sing 175 deh. Kok yang murahan to Mas? Mbok yo kok diundhaki ngono. Job 4 juta komplit ngene iki. Piye? Ya wis aku tak anu tak gratisan wae tak imbune jenengan. Ni masing sun para sopo sineksenan bumi langit tangis ing tias dipedhot kayak spasi ngenteni padang rembulan katur panjenenganipun keluarga ageng Bapak Sunaryo Ibu Hartini menika kelangenanipun Bapak Sunaryo almarhum. Monggo Dik di katurke.
Ya Jeng Indri, aja Nggih, gawe Mas. cuaning atimu, sautra pun Kakang tak sumene karo layeh-layeh. Kalih. Midhangetke suaramu sing wah tenan. Nggih, tenan. Tansah kumrungu-krungu. Jadi ngerti ra basa kaya ngono? Ora dodong deh. Wong jedel kabeh kok tuwothok asline. Apa meneh sing ngendang? Kumrungu-krungu ki opo mesti? Rungon-rungon ngoten to. Dia ke Rungon-rungonen. iya, Ah, bener. iya.